sing disuwun Mbak Tatin niki ana arta 200.000 ning dikancani karo Mbak Mayang karo Mbak Wanda. Yo. Wong telu. Disuwun yuk, mari beri. Iki ana 200.000 saka anu diaturke Mbak Tatin. Ya, aku mau menyampaikan tok. Ya iki wis di PM. Saka Mbak Tiang sing wonten ing Singapura Mbak Tatin. Laris ndine. Tapi ana pujani sewa. Iki ngersane orang gawa musik Mas Gareng nyanyi Mbak Wanti lan panitia. Insyaallah benjang wonten ing balong, wonten ing ngadi sanang kalian wonten ngerandu mengke wonten musikipun. Terus mriki niku kelayani nganggo kasih joki musik ya siap. Oke, manut kalau sing nanggap beres Mas Gareng. Beres, maju tak bentar. Membela yang bayar. Yo. Diaturke lagune Puja Ningsih. Monggo. Para kanca, yuk terus.
Mas Gareng, menika wonten dawuh saking menjalani Ibu Kepala Desa Maguan. Pak Dalang, Pak Kadin, Tony Sumarsono, menjalani Pak DPRD, Pak Pamuji, yaturi tindak wonten panggungan orang kena sak kebijaran. Pak Tony kalian Pak Pamuji. Nggih. Monggo Pak Tony, Pak Pamuji menika dawuh saking menjalani Ibu Kepala Desa Katuran Pinak wonten panggung. Yo, turut. Monggo Pak Tony, Pak. Piantun kan hebat. Nggih. Wis dalu, nggih, Bapak. Dalu, Pak. Wabil khusus Lurah Perangkatan lewat Boyo Caketan Namung Mugi berkah tansah kemujaratan panjenengan sakwarga lan seluruh masyarakat Maguan. Sukses selalu aja lali ya. Nai bisa macung nanti ya. Nggih, kula namung nderek mangayu bagya. Mugi-mugi anggenipun kagungan kajak bersih desa Maguan tansah pinaringan rahayu wilujeng. Alhamdulillah. Kantun manggih bagya mulya sak warga sak kecamatan sak desa Maguan. Matur kemawon, matur nuwun. Niki pripun Pak Tony? Lah monggo. Aku wis pasrah lagi nyanyi iki kok. Kula wakil Pasrah sing urung Mas nyanyi iki. Monggo Pak Pamuji. Pokoke hukume munggah panggung iki siji nyanyi loro nyawer. Lah iki milih ndi? Nek ora nyanyi ya berarti Nyawer. nggih, kula tak pun ninggali niki Pak. Nggih, mboten mawon. Oh, ngoten Pak. Dipun Siap. perkenaken. Ya, siap nggih, nggih bagus. niki kula Napa? Request napa, Pak? tak wakil Mbak Katin mawon. Nggih. Lagunipun apa? Ali-ali. Wah, ali-ali. Kula tak mandap mawon nggih. Kula tak riset mawon. Nggih. Nggih, bagus. Monggo Pak, titip kalian kula Pak. Wah, ini setunggal Jiro Nurman mono itu Oke bener. udah kau itu tiga dosa Pak. Oh, 3,000. Nah, Pak Pamuji, wah ngotot itu Pak. Tipal ya. 9 Pak. Oh, selesai. Matur suwun Pak. Nggih. Berkah nggih Pak nggih. Pak Pamuji, bagus. Iki Pak. Tak titip masuk kas. Ya. Wis. Nah, semua menginginkan suaranya Mbak Tatin Tito.